Milih kono lho. Janjimu lho sehidup semati karo aku. Apa hidup semati ndek kae iki wis ngene ya mati dhewe kok. Sampeyan kok jiat. Kok terus mukem Mbak Eni? Piye Mbak Eni? Sayang, sabar. Iya. Alah. Ayo, kok agar nangis ndasku tak kum lho. Piye, Ndang? Maksudnya iki nek masalah ayu, masalah body, masalah nom iki, nek masalah anget kowe. Mosok anget Mbak Eni. Nggih lah niki ndoke kula wingi dikempit mateng. Matang piye genah kisut ngono. Kisut wong suwengi wong kon 5 menit tak suwengi. Genti lila jolil. Engko nek wis turu rene neh ya. Tekan ndi ki mau? Goleki. Alah kemayune ra macak yo elek kok. Lah kowe iki lho Mas, kok ngenyek Bu Eni nek mboten maca elek. Lah gek wong aku iki wis padha tuwane nek purik barang. Nek yo pure janjimu hidup semati yo malah karo seneng. Halah. Sakit hatiku. Hati ki ning dhuwur. Kene, engko nek ngantek RT do rene ra karo-karuan iki kene ya. Tanggo mlayu rono nyeblok rene. Nyeblok rene kene kok ya wah RT kene teko RT 11 wong ngatasi apa ora we. Sakit hati. Yo. Piye? Sik, Piye? kene.